Awas mas, gentosan kantin gula nih. Angger gula Banyumasan anu pun lawas. Banyumasan lawas bawor. Iya mas. Apa ora sing gagragan anyar meneng bae kowe lulu. Wah Kang Bawor, enggal Kang. Mangsa ora ngono. Mangga dilaras ae mriku. Nembang apa Kang? Nembange nembangan wis lawas sinyo. Ning cengkoke cengkok Banyumasan dong. Oh, tembang lawas cengkok Banyumasan. Ayo aku tak rungokno Kang. Canting jali kaya kebo kurang pakan setan kowe ya canting jali wong seneng kepalang gili gili sedowo menang bae lulu wutung wute ha he wutung ha mertua mertua burung binah mertua binah siapa? Oh binah siapa Kang? Bakal calon aku buka orang ngerti mari ngomong inyong aduh biong inyong ya apa Kang? Saya lo saya aku lho wagi wong pinter banget kantong panjenengan josok anu terus nanggapi Kang Bawor canting gleong wong seneng kepalang gedong ketoprak Kang campur bawur. Oh cengkok campur bawur. Oh wong seneng kepalang gedong ketoprak. Nah iya. Mandek mayong hong mandek mayong
ngenteni turuning bocah. Mandek mayong ngenteni simpening wong. Lho kok ngenteni turuning bocah? Inyong angger nyambut gawe bocah urung turu urung jujur inyong. Iki yen omong iki sekepenakmu. Sekepenakmu nyong ngomong blablagan inyong. Pegawanmu yen wengi iki apa, Kang? Inyong angger bengi kuwi gawe kusan, ngerti? Oh, kusan, kusan, nganam kusan. Langgar inyong lagi nganam kusam anak inyong tangi jeli inyong ya urung jujur lambok mbekayune menusoni apa kau orang ngerti mbekayumu mbok wis minggat. Oh wis minggat kari ora kaya kue sinyong ora rekasa inyong dadi duda jadi congko memper